Panggenane singkong mriki nggih. Kali napa jagung? Jagung. Masya Allah Jan. Berarti 80 tahun Indonesia jan merdeka temenanan nggih Bu nggih. Singkonge payu, jagunge ya alhamdulillah makmur. Senajan ya dadi petani mandan lungkrah, pupuke larang bareng panen didol payune. Pinter jenengan nggone nyemauri. Nggih matur nuwun ngatos-atos jan treke anyar nggih. Ya. Karo liwat nyuwun pangapunten disalawati rumin nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Sareng-sareng salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Asalna bismillah wa billahi ya Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Nanging menawa manungsa dicoba uripe rekoso dheweke njur pandina mung ngersula perintah njur disepelekno saben dina mung ngersula perintah njur disepelekno. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa billahi ya Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. para manungsa aja kandha Allah gak tresna sugih dudu ukuran mulya melarat dudu ukuran hina sugih melarat ujian tumrap wong sing padha iman menawa sugih syukura menawa melarat do sabar menawa sugih do syukura menawa melarat do sabar. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa billahi ya Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Nyon pangapun sing tengajeng salon nun sewu pancen niki sound sistemnya jos banget. Napa asmane sound sistemnya niki Mas? BP Audio. Bebek Bebek nggih. BP BP Audio Sound System saking pundi Mas? Oh saking mriki mawon. Tepuk tangan disit ya Allah. Putra daerah niki nganggo sound sistemnya dewek mon jos banget niki jan ora mau dadak ngeden wis metu suarane dewek niki saking BP Audio Sound System. Enjek nek duwe hajat Bu ora usah mawi nyewa sing ado-ado saking BP Audio Sound System kagungane kali ajir mawon piyambak pun saene kados niki mugi-mugi BP Audio Sound System tambah laris rezekine tambah barokah amin Allahumma amin. Nun sewu niki grup rebanane saking pundi? Desa Wiramastra. Wiramastra. Jenengan ki ora usah mawi dadak surak-surak bagiane sholawatan mesti tak bageni malah tak sawer sekalian niki ora usah mawi surak-surak tabuh mengko ana bagiane nggih jenengan niki bawa nama Jamiyah Maulid Simtuduror berarti akhlake kudu dijaga napa maling jenengan biasa melantunkan sholawat kersane mboten sahur manuk sing ora apik mudah-mudahan tambah sholawat tambah mahabbah tambah syafaah amin Allahumma
rebanane disawer kenapa sound systemnya ora. Soalnya ngeten, menawi sound system kok disewa teng acara hajat, biasanya soibul hajat bayare 100%. Tapi nek teng pengajian umum sound system kula sawer. Karena nek teng pengajian umum nun sewu biasane sound systemnya sing gadah niku kagungan ngucap. Jenengan ora usah bayar 100%. 50% lah utawa 80% takorting mau niki acarane pengajian umum melas panitiane. Sing 20% sisane ben kula tek ngalah barokah karo masyarakat. Biasane pengusaha sound system kados niku ora percaya takon karo BP Audio Sound System. Leres Pak Bos juragan BP Audio Sound System. Nah nek soibul hajat niki Pak Anugrah. Pak Anugrah niku biasane dondange Pak Gerah napa Pak Anu? Nyong mau wis ngobrol karo Pak Anu. Pak jenengan ditimbaline Pak Gerah apa Pak Anu? Ya Anugrah dadi siji. Oh ya. Soale pas kala semanten 3 tahun yang lalu tindak teng Cilacap nimbali kula niku, kula sumerep Ibu Khatuti, asto kanan asto kiri ke gelangan kabeh. Lah bareng nyong ketemu kok astone blas ora ana gelange. Jare wingi nembe didol disit nggo nambahi modal nanggap mumpuni. Mulane Pak Anugrah niki nun sewu nggih. Beliau nggih saged nyewa lapangan, nyewa gedung ben antuke pengajian saged muat kathah ben boten keganggu sing sami liwat. Cuma beliau niku kepingin niki tokone dipun berkahi kali jenengan. Dados nyuwun pangapunten Pak Kiai mawon nggih lenggah wonten mriki kersane berkahi niki toko nipun Bapak Anugrah kalian Bu Khatuti. Saestu sepisan malih nyuwun pangapunten, beliau bukan boten hormat kali ingkang sami rawuh tapi nyuwun diberkahi kali doane jenengan nggih Bu nggih. Mugi-mugi Pak Anu karo Pak Gerah Pak Anugrah karo Bu Khatuti sakelargi usahane tansah lancar, beto manfaat, beto maslahat, dijauhkan dari segala fitnah, dijauhkan dari segala malapetaka, dados usaha ingkang nambahi manfaat. Amin Allahumma shollu ala Nabi Muhammad. Rebanane disawer soale nopo jenenge santri kan kadang duite pas-pasan. Laras niku nggih ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Santri niki nggih Pak. Oh ya santri tapi ana sing mandan tua sedidik. Ora masalah, mudah-mudahan nambahi manfaat masalah barokah. Amin Allahumma. Kembali malih mau lagi kata sing sami liwat lanjut malih. Jenenge wong tua kepingin duwe anak soleh-solehah karena ngesuk nang akhirat sing nulungi wong tua kuwi anak. Dadi didik anak soleh-solehah ora mung kudu kon mondok, ora kudu namung sekedar kon madrasah ngaji. Tapi kawit mulai kandutan wong tuane niku duwe tanggung jawab. Pertama anak lahir pun paringi asma ingkang sae niku kewajiban tanggung jawab tiyang sepuh. Sampai tanggene kitab Riyadhus Shalihin dijelasaken Kanjeng Nabi dawuh innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asmaikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Kelak di akhirat kita akan dipanggil sesuai namanya dan sesuai nama bapaknya. Contoh Sartini binti Sartono. Jadi bin karo binti ora mungkin ketinggalan. Mulane diriwayataken ngesuk ketika kita bangkit saking liang kubur, masing-masing menungsa niku akan muncul nama bapake nang batuke teng jidate mriki. Tapi maaf, bagi bocah dari hasil hubungan di luar nikah tidak akan muncul nama bapake nang batuke. Kenapa? Karena anak dari hasil hubungan di luar nikah, bu anak lanang bu anak wadon tidak berhak atas nasab kepada orang tuanya. Mulane jaga anak lanang jaga anak wadon kue pada angele. Jaga anak wadon orang dididik agama bahaya. Lagi dididik agama be kadang-kadang gelem muncul. Apa maning sing ora? Dua anak lanang demikian. Anak lanang ora dididik agama luwih bahaya, mbok nganti ngrusak anake wong. Ora mung rusak tapi mbok nganti ngrusak anake wong. Mulane kula panjenengan sedaya dados tiyang sepuh hanya
sebatas maringi nama karo anak dijaluki pertanggungjawaban nganti tekan akhirat. Mulane bareng anak lahir dipotong rambutnya, paringi asma sing sae, disembelikan hewan akikoh. Nek bayi wadon wedhuse jumlahe setung. Nah kayak gini yang direwangi. Masa malah sing semangat nangkan jenengan jago nang ngarep ki kon ngrewangi nyong. Direwangi kotor jawab galtok pelit baleni. Menawi akikoh bayi wadon wedhuse setung. Nah kayak gue kan nganti jam 12 bengi ngene ngaji, malah nganti jam 1 mau jerene. Nek bayi lanang wedhuse jumlahe kal. Maaf ya, nek anak bocah, anak wong, dadi anak wong ya. Wis pokoke anak wong kok durung diakikoh, berarti wong kuwi sinang jero pegadaian. Ki temenanan nggih. Mulane maaf ya, najan kula niki wong NU, tapi ngapunten ketimbang ragade telas go matang sasi mitung sasi, mending dikumpulang go tuku wedhus akikoh. Karena wong kok durung diakikoh berarti sinang jero pegadaian. Kayak kuwi wis artina. Mulane kadang ana wong wis tua omong-omongane angel dablek. Salat babar plotas pengajian radoyan ngomongnya ala watake ala, jamaah ora pernah. Sipate sirik iri dengki pamer bedidil bakhil kikir kucren jelantir kayu pilku Daniel. Sit mangan ureng-ureng. Dan silongo ki warna-warna banget makhluknya ya Bu ya. Nah ketempelan kupu gede banget sawer. Karena ureng-ureng mlebu cangkem. Berarti ureng-ureng lanang kowe, Pak. Dari sekian kata yang sing dipilih cangkeme nyong kok gumune kok. Sing paling akeh omonge genaya. Kembali malih ngode-ngode. Lawas banget ora krungu ngode. Krungu wae. Pinter ibune ya kuwi milih cangkem sing lagi ngode kayak kowe. Rudung biru gue. Oh sing gue. Jan gumune jan. Ketemu-ketemune ki gue. Ya gue milih cangkem sing lagi ngode. Jadi kawit mau jenengan gue mikir nyong ki ceramah gi ngode. Ngode gue kan kerja golek duit ya. Ning aku ya jenenge bunyai kudu pikirane apik. Ngode gue ora kerja, ngode gue ngomong dewek. Mandan bener ya, karena sih ngomong dewek sih ya. Liwat maning iklane ke, truk maning ke. Nggawa jagung kayane ke sepedudukan maning ya Allah. Ya. Ah, bokonge. Tadi karo lanjut ya Bu ya. Angkor rampung-rampung gara-gara cangkem ngode. Ngode niku hanya teng daerah ngapak pancen. Nek teng daerah mriko-mriko niku mboten. Teng Temanggung gen mertuane kula Akhinal Kiram Romo Kyai Haji Usman Ridho kek cilik ireng merongos kayak gigi mantu kiai. Mending gue jangan ngenyek ya, ngenyek maning kayak ngomong ngode jangan ngenyek banget, mending gue yakin sumpah. Kotor mantu kiai pamer. Teng daerah mereka nggih kerja golek maisha kados niku ya nyambut gawe. Apa ya Mbak cara Temanggung kerja niku napa? Ngode. Nyambut damel. Olah kalau ndetok basa bareng. Mungkin ya nyambut damel pada bae wong abad. Iki kaleres asisten kali supir kula asli Temanggung mriko. Dados bahasa Temanggung paham. Ning mboten nonton ngode. Jan kur wong apa karo wong si longok tok kowe. Jan kendel-kendele ngarani cangkeme bunyai jere ngode kowe. Ora patut banget yakin mung kene. Pantesan lurah ora teka. Nek wargane dablek-dablek banget kayak gini. Kembali malih. Kita kenapa Miki ya? Ngode. Ora. Oh ya. Dadi nek ana wong nganti tekan tua kok urung diakikoh, berarti wong kuwi isinan jero pegadaian. Mulane jenengan aja Herman. Wis tua kok dablek omong-omongane angel. Salat ora pernah. Salat Jumat seminggu sepisan. Pisan-pisane tok kowe salat 5 waktu belas ora pernah ngambah masjid. Kelakuane ala mungkin urung diakikoh. Ala ora kober jarene barang.
Asa jadi sahur-sahur iki. Nembe kali ini anak pengajian bunyai kok dimentahi beket mau. Mulane ge akikoh niku sakjane terkait karo wektu. Syukur anake lahir umur 7 dina, paringi asma potong rambutnya disembelihaken hewan akikoh. Tapi kan ekonomi wong dewek-dewek nggih Bu nggih. Iki jawabane nek ora kober iki jarene. Duwite sing ora kober kuwe. Nah karena duitnya ora kober, anak ketika umur 7 dina wong tane urung kober duitnya, silakan nang dina minggu keloro. Minggu keloro si urung kober duitnya, minggu ketelu dina keselikur. Dina keselikur wis lewat, bocah wis kadung perawan, wis bujang, dengan diberengosen ngisor dhuwur kowe. Si urung kok berduite bocah wis bisa kerja dewek, nyambet gawe dewek, bisa ngode, bisa ngasil uli duit, terus tuku wedhus, terus disembelih. Ya ora korona apa kaum temen sing nyembelih. Sembelih karo Pak Ustad dimasak dibagikna karo tangga teparo, akikohnya sah. Akikohnya napa? Akikohnya sah. Soale napa? Soale Kanjeng Nabi mawon mengakikoh dirinya sendiri. Jangankan mengakikoh dirinya sendiri, apa maning wong jaman biyen anake kan kadang 12 15 kuwi wong kabeh ora ana sing dadi cempek. Dadi cempe malah sing nggo akikoh cempene. Lah ternyata zaman biyen jarang ana wong tua mengakikoh anake, wong anake akeh. Tapi jenengan bareng wis gede bisa nyambut gawe dewek niku sah ketika Anda mengakikoh diri panjenengan piyambak, tetap sah akikohnya. Jangankan wis tua terlanjur bujang brengosen ngisor dhuwur. Anake lahir wong tuane wis mampu gue untuk mengakikoh putrane, tapi sedurunge diakikoh anake meninggal dunia, wafat sedo, kok wong tuane tetep mengakikoh almarhum anaknya, ngesuk nang akhirat gone mengakikoh berubah dadi syafaat, dadi pitulungan kanggo wong tuane. Sampai niki solusi yang berikutnya, anak lahir jenis kelaminnya lanang, berarti kan gone akikoh wedhuse jumlahe kali, tapi wong tuane jebule nun sewu saking orang duwene duit, ternyata nembe kober bisa tuku wedhus siji ben nabung suwe, ketimbang kue wedhus gering ora ana kancane sing akhire kue wedhus siji disembelih disit nggo mengakikoh bayi lanang, lebar mengakikoh nganggo wedhus siji nabung nggo nyelengi tuku wedhus sijine malih, alias akikohnya dicicil. Oh hahaha kayak diwe ngerti orang ngandel, tegulang kayak bayi ini lahir lanang, berarti kan wedhusnya nggone akikoh jumlahe kali, tapi wong tuane buruh serabutan jarang nang omah, wis nabung suwe nembe bisa tuku wedhus siji, kuatir wedhusnya terus gering ora kopen, sing akhire kue wedhus disembelih disit nggo mengakikoh bayi lanang, lebar diakikoh nganggo wedhus siji nabung nyelengi nggo tuku wedhus sijine maning genepna loro, niku akikohnya sah walaupun akikohnya dicicil. Soalnya ngapunten ingkang kathah, masyarakat hari ini pada salah paham, dikirane nek anake wis gede terus ora nana hak untuk akikoh malih tesih mumpung esi urip, sampai anake wis sedok tetep diakikoh ngesuk nang akhirat berubah dadi syafaat pitulungan kanggo wong tuane. Lan jenengan mbok nun sewu mandan isi nalah mumpuni nyong arep tuku wedhus genah kuatir wedhuse cilik, ngerti dewek si longok lambene lambe pedes-pedes, kadang anggar wedhuse cilik pada ngucap bocah perawan mbok diakikoh wis daginge sekutil-kutil. Nek jenengan kok isin kowe wedhuse mandan cilik, kowe wedhus gawanen maring TPQ utawi pondok pesantren, ora kon ngaji wedhuse. Maring TPQ pas lagi kataman utawi titipaken teng pesantren, Pak Kiai kula arep mengakikoh anake kula,
bin-bintine niki Pak Kiai, silahkan monggo kula pasrahaken kangge pesantren nggo akikoh anake kula. Biasane nek nang pondok niku Qur'anan dhisit sedina nganti katam 30 juz. Mengko bengine gari acara akikoh ndahar daginge lan sak piturute didongani ditawasuli niku nang pondok pesantren. Umpamane nun sewu wedhuse cilik jenengan kok isin, sing penting kan wedhuse memenuhi syarat go akikoh. Halo sing mburi kan ajan kalem-kalem banget, ketutupan bokong sinang arep ya meneng bae, beda karo kene iki jan lah ya Allah lah kayak beranyak banget iki sing mburi kana Bu, yang belakang assalamualaikum. Masya Allah, nyun pangapunten walaupun tidak bisa melihat merongose mumpuni, sing penting suantane jelas nggih Bu nggih. Matur nuwun, nek sing nang petengan ora sering dicek kodam, biasane ngantuk ora kewenangan. Yang ngantuk sini nikmat, tapi kan angger ngantuk kan kebangetan. Gedang kluduk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene goblek. Gedang gluduk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo ngiler. Pinter jenengan. Nyun pangapunten sing teng wingking, sing penting suantene jelas nggih Bu nggih. Saestu kula makili Pak Anugrah karo Bu Tuti, nyun pangapunten jenengan wis kebagian kursi malah ketutupan sing nang ngarep. Saestu nyun pangapunten karena kondisi darurat. Ikhlas nggih Bu nggih. Nggih, kali lanjut malih tekan apa miki ya? Esi akikoh, esi bapak kiko. Bu, najan wedhuse cilik, sing penting wedhuse memenuhi syarat nggo akikoh. Syarate wedhus nggo akikoh niku sehat, tanpa cacat lan cukup umur. Cara Cilacap nggone ngarani poel. Cara kene padha bae. Senenge madan-madani wong kene. Nek cara daerah Pantura onten sing nyebut pupak. Nggih, onten sing ngarani pupak nggih, Pak. Pupak utawi poel. Lah nek wedhus wadon kepriwe mumpuni? Nek wedhus wadon secara syariat ya boleh nggo akikoh utawa kurban. Tapi syarate wedhus wadon nggo akikoh utawi kurban, syarate tambah sehat, tanpa cacat, cukup umur, plus agi ora meteng. Agi ora apa? Nah, niteni wedhus meteng apa orane kan mandan angel. Sepisan pasar kewan kue ora setiap pasar kewan sedia alat USG wedhus. Lagi menungsa meteng be kadang jarang di USG ya Bu ya. Sekali USG bayare larang kok wedhus di USG barang. Kan bisa takon karo bakule, tapi kan takone njrimet. Kul tek deleng jan wedhus sampean bahenol banget. Kira-kira wedhus sampean lagi meteng apa ora ya? Anu kepriwe ya Pak? Sepisan nyong kan nudu lanangane. Tapi kanan jenengan mertakonan karena nggo butuh arepan nggo akikoh ya tak jawabi sengertine nyong. Insya Allah ki wedhuse nyong 68% agi ora meteng. Kon jenengan ngerti kul sekang ngendi sepisan praupane ki wedhus pancen lagi ora meteng. Kepindo orang melukok orang muntah ya orang ngidam barang pancen. Yang ngerti pada wadone kok. Sing ketelu insyaallah nyong ke pada bakul nyong ya sing duweni wedhuse. Kandange wedhus ketek pisah antara kandang wedhus lanang karo kandang wedhus wadon. Ulah kaya nang pondok ya, hooh. Lanang wadon kandange tek pisah. Sing kepapat insyaallah ke wedhus sagi ora meteng 70% karena nyong ngurung pernah weruh ke wedhus ditumpaki. Jadi insyaallah si gadis ting-ting temenan apa kul? Ya wis karena 70% ya nyong setuju. Akhirnya akad jual beli sah bareng dibayari digawa balik kue wedhus pas disembelih nggo akikoh wetenge ana cempene. Apa hukumnya akikoh? Akikohnya tetap sah. Kenapa akikohnya tetap sah? Karena dapat rukhsah, ulih keringanan. Kenapa
kenapa oleh keringanan kena wis mertakonan sih jare wedhus ora mlukok-mlukok orang perahu panagi meteng wedhus lanang karo wedhus wadon ben nganti dipisah wedhuse ya ora pernah tau ditumpakin barang. Nah, dadi sing akhire 70% niku dadi rukhsah ulih keringanan. Tapi bareng anak kasus ke wedhus bareng disembelih petengnya anak cempene, mulane lebih dianjurkan akikah kurban nganggo sing jenis kelamin lanang. Artinya apa? Duwe anak kowe pancen ragate gede, tanggung jawabe berat. Ora kaya zaman biyen pancen duren-duren roti-roti biyen yang biyen saiki ya saiki wong biyen anak 15 urip kabeh mergan apa meletrek lahir meletrek ya Allah kasar banget bahasane bareng lahir mbabar pada pinter koreh dewek-dewek ertos koreh mboten pitik golet pangan cara kene apa what ceker coker kene nemu beda bahasa Cilacap karo kene nek nang Cilacap pitik golet pangan jenenge koreh nek cara kene coker. Oke, nemu kosakata anyar. Bojone kula niku jarang mengintili saya pengajian mengintili karena bahasa asalnya kan ngintil berarti bahasa Indonesia ini mengintili. Nek biyen pas nembe nikah 40 dina bojone kula tesih nderek. Tapi nek wis bojone nyong ora melu berarti wis ora pengantin anyar. Karena napa paling nek teng luar Jawa, luar negeri bojone kula kadang nderek. Tapi nek teng daerah ngaji Pulau Jawa niki mboten amargi awon-awon nggih bojone kula lagi dititipi amanah kon batiri santri nang pondok nang omah Menayu Mbulu mriko Temanggung nyuwun pangestune derek-derek sinau belajar teng masyarakat wong bilih putane jenengan lulus SD kepingin mondok radi tebih nggih insyaallah direncangi karo bojone kula ngaji sareng-sareng berjuang sareng nyuwun pangestune mugi-mugi barokah pondoke. Matur nuwun wis didongakaken sehingga nek kula setelah selesai pengajian mesti bojone kula video call. Ayang embet. Ya karo-karepe nyong bojo-bojone nyong kok. Ngerti sing protes pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin. Pasti kayak gue protes kayak gue. Ayang embet. Siapa jenis sing nyauri bae? Kang Sarmin modele ya. Nggih, ayang embeb ngaji karo wong sing longok ulih apa? Mesti nyong jawab coker. Nang bahasa coker. Coker gue pitik golet tangan. Zaman biyen kok ceker? Ya coker. Iki siapa yang mau ceker? Oh nyong. Zaman biyen anak rolas meletek lahir langsung bisa coker dewek-dewek. Lah hari ini bocah nek ora diperintah ora dituduh. Nah gue ora nyandakan. Nggih mboten, Bu? Zaman biyen kok anak biyung ngucap karo anake cake, jiot sapu, anak wis keweden. Tandane nek anak biyung ngucapke jiot sapu berarti anake keset nyambut gawe, ora kebat rikat. Kon jiot sapu wis keweden langsung sapu kabeh. Hari ini bocah nyandakan cake jiot sapu sapune dipundhut cung naring biyunge nyah ra nyandak duren-duren roti-roti biyen-biyen saiki ya saiki zaman biyen didik anak ploro kitok wedi hari ini jangan harap anak bocah diploroki malah balik mendeliki biyen anak sentak tok wedi aja kayak gue bocah langsung manut. Hari ini kata psikolog, kata psikiater, ahli parenting, anak itu nggak boleh dibentak. Jarang anak disentak niku malah psikisnya terguncang, mentalnya terganggu. Padahal mau disentak aja kayak gue. Bocah zaman seniki wani nyauri, ayah jahat, ayah udah nggak kayak dulu, ayah udah nggak sayang sama aku.
Bojo langsung gawe surat mangkat minggat. Pancen duren-duren roti-roti mbiyen ya mbiyen saiki ya saiki. Pancen ora bisa dibandingna. Tapi di 81 Indonesia merdeka, kula nggih juga bingung merdeka niku sing kepriwe. Mulane wawana sing cerita sing sugih nambang pasir, rakyat cilik sing kablukan, ora usah disebut sing ndek tambang sapa. Kok malah bisa jadi bahaya. Mulane kita mempersiapkan anak keturunan kita sing sak sae-saene, Bu. Sing dikepingini kan duwe keluarga gue, bapake soleh, istrinya solehah, anake manut-manut, kan ngoten nggih, Bu. Ning jenenge ujian niku kan khusus. Wong sing diuji gue wong sing beriman. Dadi nek ora beriman ya ora diuji. Mulane wong diuji kue ya wong sing sekolah. Nek sekolah bisa melu ujian, kayak bocah sekolah lah. Jenengan niku sekolah SD. Nek sekolah mangkat terus, rajin, pas ujian garape pinter, garape bener. Pas ujian garape bener, lulus, terus naik kelas. Pada karo wong urip. Wong sing diuji ya wong sing sekolah. Wong sing sekolah kuwi sapa? Salat kuwi sekolah. Maca Quran kuwi lagi sekolah. Salat jamaah kuwi lagi sekolah. Zakat bagi wong sugih, sedekah gawe amal apik ki jenenge lagi sekolah. Nek sekolahe pinter, mangkat terus, pas ujian garape bener. Nek garape bener lulus, terus dadi hambane Gusti Allah naik kelas. Aneh nang Indonesia, akeh wong KTP-ne Islam tapi ora sekolah. Ora sekolah kuwi bukan ora mangan bangku sekolah, ora dikletak ora. Sing dimaksud KTP-ne Islam tapi ora sekolah, KTP-ne Islam tapi ora salat. Kuwi kan wong Islam tapi ora sekolah. Lah wong sekolah salat berato dilakoni kok. Barengan musibah dhewe ki ngucap. Nyong salah apa? Nyong dosa apa? Dene nyong ujiane berat temen. Siapa sing nguji? Sekolah ora ujiane. Tak baleni karo ngadeg ya. Kita ge Bu ngaji ki lagi sekolah ke. Puasa Ramadan, maca Quran, tirakat puasa sunnah dilakoni ki lagi sekolah. Nek sekolah pinter, mentaati peraturan, ketika lagi ujian garape bener. Pas ujian garape bener ya lulus, terus naik kelas. Aneh nang Indonesia KTP ini Islam tapi ora sekolah. Jadi KTP ini Islam nih sholat babar plotas maca Quran boro-boro apa maning ana pengajian. Wong sholat Idul Fitri ya setahun sepisan. Pisan-pisane tok kowe. Sholat 5 waktu liane blas ora dilakoni. Lah sholat biar pernah kok. Barengan musibah ya Allah, nyong salah apa? Nyong dosa apa? Dene ujian nyong berat temen. Siapa sih nguji? Sekolah ora ujiane. Kegeeran. Sing diuji ya wong sing beriman. Mulane jangankan kulon jenengan, keluargane para nabi nggih diuji supaya nopo naik kelas. Anak keluargane nabi kue suamine soleh, istrine durhaka. Contohnya sinten? Nabi Nuh alaihissalam, suamine soleh, istrine durhaka. Anak juga istrine sing solehah tapi suamine sing durhaka. Sinten? Keluargane Firaun. Keluargane sinten? Firaun niku duwe istri solehah banget kayak wong wadon Silongok. Wong wadon Silongok solekah banget. Saking solehah sampai solekah. Sinten asmane bojone Firaun? Namanya Siti Asiyah. Siti sinten? Nek Siti Aisyah niku garwane Kanjeng. Tapi nek Siti Asiyah bojone Siti Asiyah solehah luar biasa tapi duwe bojo kok Firaun maaf wis bajingan ketamban tengik. Mandan kasar ki ngapurane saking kafire ge Firaun muni bajingan ku nganti tengik banget. Saking lawas sing dadi bajingan. Nganti tengik barang. Ternyata
istrine soleha, suamine sing durhaka. Sing kula jenengan karepaken dadi wong Islam kan kayak keluargane Kanjeng Nabi. Suamine soleh, istrine soleha. Allahumma. Contoh maning kayak keluargane Nabi Ibrahim alaihissalam. Suamine soleh, istrine soleha. Allahumma. Bu, jenengan nekon milih angen-angen cita-cita kepingine dadi kaya keluargane Nabi Nuh, keluargane Firaun, napa keluargane Nabi Ibrahim? Keluargane Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim bojone papat. Kepriwe gue? Bapake semut ora apa-apa lanjut bae. Iya wong lanang wong wadon ya apik sih tapi kok abot temen ya. Sing kita kepingine ya suami soleh, istri solehah, anak manut-manut. Tapi jenenge ujian ya Bu ya. Bapak ibune wis apik, anake doblok banget jan ngomong-ngomong angel. Senenge dolan, angger bali bengi, wala cah baline jam bengi malah baline isuk. Ya bener sih tapi kan gemesing gregeti banget kowe. Kowe duwe anak kaya kowe arep dilepok namaning gegeden ndase. Ada diwenyet anak-anaknya dewek. Kayak pelek kelapa pe diwenyet ya Bu ya. Bingung deh anak model kayak gege. Bapaknya wis usaha wis tirakat, biungnya ya wis puasan dina-dina muasani bocah angel. Tapi ku bocah angel banget ngomong-ngomongane. Niki kula gadah ijazah. Ijazah niki saking Al-Qur'an langsung. Nek duwe anak komandan angel, bocah komandan rewel, tulung waosaken surat An-Naml ayat 30 nganti 30 ji. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Cara macaknane kepriwe nggo anak. Nek bocah kowe sing nakal agi turu Bu, sikep gulune set aja dibanting. Anak-anake dhewe kon banting. Sikep gulune set dongakna persis nggon bun-bunane. Nek ora nggon uyeng-uyenge persis. Kadang-kadang bocah nakal uyung-uyunge telu kaya sapi. Nggon uyeng-uyenge, nggon bun-bunane wacakna surat An-Naml ayat 30 ji. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Sebulaken nggon bun-bunane bes. Duwe suami kok salat angel. Dina-dina mungkang-ungkang, kelalar, keleler, kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk. Awake sehat ora gelem kerja, isine ngamplengi sing wadon. Ndek suami model kayak gue Bu, nek bojone lagi turu sikep gulune set. Aja ditekek melas, wong bojo-bojo tekok, tombo-tombo ibu tekok. Sikep gulune set. Wacakna surat An-Naml ayat 30 ji nanggon bun-bunane. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Esiana sing urip karo mertua, mertuane kono sewu ngeyel dablek omongane angel rewel bawel. Ana mertua kene kaya gue akeh sikep gulune set. Ya sampean diwe ngerti orang ngandel banget kok. Ki anu sekang Al-Qur'an, kirane kok ora mungkin nyikep mertua. lewat daharane, lewat unjukane didongani. Ora diituni kok didongani. Didongani ora diituni. Didongani surat An-Naml ayat 30 ji. Dados lewat daharan, lewat unjukane didongani surat An-Naml ayat 30 ji. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Sebulan nggon daharane bes ora crot malah crot. Miki sapa sing mun crot ke miki dendam banget karo mertua ki didoni temenan angger crot kowe kudu nyong sing mari crot ke miki. Disebul bes nggon daharan karo unjukane. Kowe kira-kira tekan ngomah kelalen apa ora kowe? Dan wong kene tulen banget kok metu terus kelalen jan ya. Anu nek kirane kelalen ditulis.
Ngastok buku napa mboten? Kebiasaan. Ibune gawa pulpen apa mboten? Ya Allah, ngaji ki gawane apa? HP ya Allah. Pantesan story WhatsApp kebek gambare mumpuni tok isine. Ya wis ditulis teng WhatsApp utawi teng memo. Bapak-bapak yang takon ki wong lanang-lanang ngalam kalem banget. Bapak ge. Bapak ge. Mriki ngundange bapake bapane papake. Ramane. Ramane. Kon bali. Oleh bantuan. Korban TikTok. Nun saya ubat bapak-bapak ngasto buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen mboten. Ki nyok takon temenanan ki. Sebisa maning. Beto buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen mboten. Orang enggak pulpen barang. Oh beto. Beto. Apa ndi pulpene? Ala kae cerek kejagongan barang jan. Wong kene jan antesan lurai ra teka. Dan wargane modele warna-warna banget kayak iki kok. Sing ora gawa buku pulpen ora masalah, tapi sakniki belajar bareng-bareng nggih Bu nggih. Umpamane jenengan lagi duwe usaha utawa arep ngepet tanah, arep tuku tanah kowonge mandan angel, wacakna niku surat An-Naml ayat 30 ji. Mangke kula rumiyin sing ngawali mangke jenengan terus mengikuti ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Innahu min Sulaimana. Wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'lu alayya waktuni muslimin. Eling-eling sebelum bun-bunane nek ora mungkin nyikep gulune lewat daharan karo unjukane niku doane Nabi Sulaiman ketika menaklukkan Ratu Saba utawi Ratu Bilqis. Mergo Ratu Bilqis niku sombong, angkuh, merasa dheweke luwih sugih ketimbang Nabi Sulaiman. Padahal Nabi Sulaiman niku nabi sing salah satu nabi sing bijaksana, sugih luar biasa. Ketika ana wong angkuh, wong sombong, omong-omongane angel, wacakna surat An-Naml ayat 30 ji. Muga-muga putra-putrine kula panjenengan sedaya dados anak sing saleh-salehah, sing qurrata ayun, sing bisa nyelametna wong tuwa dunya akhiratipun. Amin Allahumma. Iki nembe pemanasan, soalnya kan iki ngajine nganti jam 1 bengi ya. Ya mung takon tok nyong. Soale niki kan acarane malumatul khitan. Senajan khitane pun 3 tahun yang lalu nggih tetep kedah dibahas wong niki memang hajatipun Bapak Anugrah karo Bu Kha Tuti. Soale nunggu 3 tahun niku pancen nek ora mumpuni ya oralah nunggu 3 tahun ya tak lakoni. Masya Allah jan 3 tahun gue nunggu kawit tanggane meteng babaran nanti meteng maning gue jane tanggane ngucap Pak Anugrah pengajian dari pengajian jenenge kiai pada bae lah isine ceramah ya kaya kae kok mangin dadak kudu mumpuni ores pokoknya kudu mumpuni. Akhirnya dipun junjung kali keluarga didukung sesarengan alhamdulillah lantaran rahmat ridhonipun Gusti Allah saged derek sowan niki acara walimatul khitan. Jan-jane jenengan nggih pun paham wong jamane jaman canggih orang ngerti bisa searching teng Google nanging ben boten salah kaprah soalnya ngesuk nang akhirat kan Mbah Google ora tanggung jawab gue lah diterangaken sareng-sareng belajar sinau ngaten nggih Bu nggih. Khitan adalah salah satu sunnah kebersihanipun Kanjeng Nabi. Mula Kanjeng Nabi ndawuhaken khamsun minal fitrati. Sunnah kebersihanipun Kanjeng Nabi wonten gangsal perkawis. Al khitanu al istihdadu wa qasus saribi wa taqlimul adfar wa natful ibti. Sunnah kebersihan wonten gangsal perkara. Pertama geniku berkhitan atau memotong kulit kulup. Nek cara basa Latin wong non Islam ngapunten non Islam mawon nggih khitan tapi nyebute ora khitan tapi circumcision. Circum artine lingkaran, session niku memotong. Jadi circumcision adalah memotong lingkaran anugrah.
Anugerah asmane apik banget jane anugerah rahmat saking ngarsane Gusti Allah. Yang kedua, sunah kebersanipun Kanjeng Nabi adalah memotong bulu kemaluan. Maaf, sederenge lanjut malih niki tidak ada niat kula cerita vulgar utawi saru. Mudah-mudahan dadi ilmu, najan kula mboten gadah ilmu tapi muga-muga dadi ilmu. Allahumma. Yang ketiga, memotong bulu kumis. Yang keempat, memotong kuku. Dan yang kelima, memotong bulu ketiak. Niki sunah kebersihan sing kudu rutin dilakoni dibersihaken. Menawi kuku karo bab perwuluan, nek khusus kuku karo wulu-wulu niku 40 dina sepisan kudu dipotong. Aja malah direbonding. Malah main lenceng barang. Dipotong ki dicukur. Ning dicukure ya dicukur niat bersihaken sesuci. Aja dipotong cukure model mohak. Dan malah dimohak barang. Dicukur dipotong 40 dina sepisan. Soale wulu-wulu kuwi mau dipotong, ternyata setan iblis jin niku paling seneng manggon nang daerah peteng, kotor, lembab, najis plus rungkud. Ora rungkad, rungkud. Mulane nganti luwih 40 dina kok urung dicukur rungkud. Nggone setan gue malah pada gemantung. Mulai kadang anggerin jagung pating celekit. Anu pada pating gemantung gue setane. Dewe ngerti orang ngandel sampeyan. Mulane kuku karo wulu-wulu gue 40 dina sepisan kudu dipotong. Syukur dibersihaken. Kecuali sepit khitan ora 40 dina sepisan. Iya pandes binti bujel. Ora gumene sing nyandakan wong wadon kok pada paham banget. Kan mau wis perjanjian aja dikirane jorok. Mudah-mudahan dadi ilmu. Allahumma. Sepisan maning bulu ketiak, bulu kemaluan, bulu kumis karo kuku 40 dina sepisan dipotong dibersihaken. Tapi nek sepit ora 40 dina sepisan. Pandes melas bujel. Khitan niku adalah sunnah kebersihan Kanjeng Nabi. Tapi manusia yang pertama kali nglampahi khitan adalah Nabi Ibrahim alaihis. Riwayatnya mandan panjang ning ya secara singkat nganggo bahasa kekinian yo tak sampaikan kali jenengan. Nabi Ibrahim alaihissalam nikah pertama usianya 34 tahun dengan seorang wanita cantiknya luar biasa dari suku Babilonia. Terkenal nek suku Babilonia bonafit fisika ayu-ayu gagah-gagah. Termasuk Siti Saroh gede dhuwur lencir kuning urung embangin mripate belalak kulite putih irunge mincis lambene tipis mripate saking belalake bola matane wong suku Babilonia kuwi nganti biru. Dadi ora kaya kita ireng. Dadi suku Babilonia niku bola matane warnane biru. 11-12 karo wong wadon silongok. Nggih, nek nang Babilonia biru kene ijo nek perlu duit. Lah tapi bareng dinikah karo Nabi Ibrahim alaihissalam puluhan tahun gue nggone nunggu Siti Saroh ra kunjung hamil. Nek Siti Saroh mah wis dididik karo Nabi Ibrahim. Dadi Siti Saroh ngucap jenenge meteng rahim gue areane Gusti Allah. Hanya Gusti Allah mon sing pirsa masalah arep diparingi apa orane. Kuat, tapi tanggane kuwi sing lambene branyak-branyak kaya wong silongok. Ora mung jaman seniki tukang rasan-rasan. Zamane Siti Saroh wong rasani ya seglintir ya lumayan kathah. Zaman-zaman saniki mawon kadang anak bocah urung nikah ngucape ya Allah melas temen ya. Dan orang bojo-bojo perawan tua. Giliran anak wong mati umur 45 tahun ya Allah sinom temen melas ya mati.
pancen lambe-lambe menungsa ku anggar dituruti ora ana cukupe. Bareng bisa nikah, tanggane kondangannya karo ngrasani maning jerek kuliah tekan sarjana. Bareng bojo ule supir truk pasir lebu. Emu kedadar-kedodor sarungan tok sepira ora hasile. Ana be lambe-lambe tukang rasan kene ana sing kowe. Ana kerudungan tapi lambene seneng rasani anak. Esi lanjut maning bareng wis nikah ya bahagia dewek-dewek kok. Tanggane si julit maning. Ulang tahun bocor meteng-meteng. Ketenger sing lanang ora urip. Bareng bisa hamil hasil saking ikhtiar doa, ikhtiar tirakat. Matur nuwun Pak, ya Allah nganti dituntun motornya ya Allah. Jos temen ora kentongan bensin ora, ki jenenge wong sopan. Tur nuwun, maaf ya, walaupun kadang wajahnya kayak preman tapi hatinya Hello Kitty. Tepuk tangan dingin. Tur nuwun, matur nuwun. Walah sopan banget jengkol kono kowe ikut kono kowe miki. Pontesan tekan kene wis rengah-rengo modele ya Allah. Ora kentongan bensin dituntun ke saking hormate, padahal kita niki termasuk nyolong hake kae sing nembe liwat. Nggih, sing ora dituntun aja disuraki ya. Jenenge manungsa dewek-dewek mau niki hak-hake bareng-bareng kok. Ya sing arep liwat arep dituntun dadi ora sida. Anu gawa bayi rasa dituntun ya ngene-ngene. Kan ngandel gawa bayi kan ngandel apa keke. Iya is kabeh dengan sifatnya masing-masing karena memang kebutuhan dewek-dewek hajat masing-masing orang didongakna kabeh sing liwat mudah-mudahan diparingi waras selamat sehat kabeh amin Allahumma lagi bahas apa miki ke? Ora bahas motor apa ya? Oh iya kok cukur Siti Saro lagi cerita Siti Saro urung meteng-meteng bareng wis ikhtiar usaha doa wis ikhtiar medis bareng bisa hamil meteng bayine babar tanggane tilik bayi karo ngucap lambene ora mirip bapake ana lambe julit kayak gue gumune wonge kerudungan ning angger rasan-rasan jan ora keliwatan ana mau kene kayak gue kerudungan tapi doyan gosip anak mangkat wonge mangkat kerudungnya warna apa? Warna apa? Sorry ya. Kerudung ireng kira mumpuni tok. Akeh kerudung ireng. Bu Sartina butuh gini. Bayro Mbak Siti akeh gue. Kerudungnya ireng baru kali ini pengajian punya ini gue tumbal. Untung nyong ya ra tersinggungan. Jajal nek tersinggungan mikir tegletak nang tertinggal balik. Amplop wis tak tampani Salu ala Nabi Muhammad kembali mali tapi Siti Saro niku mboten pasah karo omongan tangga teparo mergo didikane Nabi Ibrahim niku kuat masalah iman takwa kali Gusti Allah tapi satu ketika bareng Nabi Ibrahim karo Siti Saro dereng diparingi keturunan Siti Saro terus ngendikan kados niki kali Nabi Ibrahim Pak kaya-kayane kok Gusti Allah niku ngrasakaken kita duwe anak niku mboten saking rahime kula lho Pak. Maksudmu ki ngomong apa Bu orang genah temen kok. Kaya-kayane Gusti Allah niku ngrasakaken kita duwe anak wis sekang wong wadon liya. Mulane monggo Pak sampean tak izini monggo bojo maning. Nabi Ibrahim kaget tapi ya mandang karo seneng temenan apa kinya Bu? Temenan apa Bu? Mungkin bojo maning temenan Pak jan temenan kula mboten main-main kali ucapane kula tapi wonten syarate Pak. Jebule syarate angel apa gue? Ora Pak. Syarate bapak boleh garwa malih tapi yang mencarikan istri kedua saya sendiri. Mantep. Zaman saiki ora ana wong wadon kayak gue judule langka. Langka cara kene artinya apa? Sami nggih nek teng daerah Pantura Brebes Tegal Pemalang langka gue artine ora nana babar blas nek cara Brebes Tegal tapi nek cara wong ngapak kita daerah Banyumasan Banjarnegara termasuk langka gue ana tapi jumlahnya ora akeh nggih mboten mulane nang Kamus Besar Bahasa Indonesia diindukan niku bahasa langka harimau
adalah satwa langka yang dilindungi. Berarti kan harimaunya ada, tapi jumlahnya ora akeh, mulane disebut langka. Lah ana wong wadon kon nawani suamine kon bojo maning, kowe jawabane langka. Kayak harimau. Bojo maning mercapik-capik sih sekalian, cowek-cowek. Tapi ternyata zaman sakniki nggih wonten, cuma gini ku langka. Sing langka niku ya 1001. Ning wonten kejadian. Adi tingkat kula pas teng Indosiar. Jenengan biyen pernah meriksa kula teng Indosiar? Pernah. Kula kan 2 kali teng Indosiar. 2014 sing tingkat nasional, 2017 sing tingkat Asia. Sedikit informasi, satu-satunya peserta dai Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handayayakti. Punya iku lenjeh temen modele. Lah kula niku gadah adi tingkat nang Indosiar. Kula 2014 lah adi tingkate kula niku angkatan 2015. Namanya Neng Mas saking Karawang Jawa Barat. Putrine Kiai Gede to mriko. Ning bareng dadi peserta memang mboten sampai final. Pun tereliminasi beberapa besar lah ngaten niku. Lah wangsul nikah muda, nikah gasik umur 19 tahun kali seorang kiai muda dari Ciamis Jawa Barat. Kiai muda ndek pondok pesantren, santrine akeh plus pengusaha. Tapi bareng wis nikah wingi 2020 pas bar corona sempet gawe geger. Gara-garane neng Mas niki bareng dikaruniai 2 orang anak kok matur kados niki kali suamine, Pak. Nyong kan dina-dina ngurus anak karo ngurus santri putri, jenengan ngurus pondok karo ngurus usaha. Nyong kok kuatir jenengan kowe ora kopen ora keropea. Mulane ayo Pak sampean tak ajak maring Jombang Jawa Timur tempat ngaji kumbien sampean tak nikahna karo batir pondok kumbien. Niku wonten Bu. Nek jenengan mangke kok penasaran searching teng Google. Asmane Neng Mas saking Karawang Jawa Barat. Menawi mboten lepat sekitar kejadian 2020 2021. Akhirnya temenan niku. Suamine diajak teng Jawa Timur jan disekseni karo istri pertama si asmane Neng Mas niku. Suamine melaksanakan abdun nikah, bareng nikahipun selesai. Istri kedua karo Neng Mas lan bojone digawa maring Ciamis, urip bareng, ngurus pondok bareng, ngurus keluarga bareng, hidup bahagia tekan seprene. Dadi sing kaya cerita Siti Saroh karo Siti Hajar niku onten ternyata teng jaman sakniki. Lah wekdal niku pas sempet rame viral, wekdal niku kan kula dereng nikah, dereng rabi. Kula cerita kali bojone kula, wong urung nikah. Pas urung nikah kula cerita gara-gara viral kisah niku kula cerita karo biyunge kula. Mak, mamake pun ngertos ceritane Neng Mas napa dereng kula tanglet. Biyunge kula jawab, aja seru-seru. Tok krungu bapakmu. Lah, nek bapak pirsa kenging napa? Wala bubuni. Ora ngerti diyong. Mau pergi biyunge iki nembe ngimpi. Biyunge kula kadang cerita nangis. Ya Allah, ngimpi napa mah kok nganti nangis? Nyong ngimpi mau pergi bapakmu bocah nang wong wadon. Nyong kaget kan, ya Allah siapa gue wong wadon sing dibonceng bapak? Embu anu nang jero ngimpi. Serapat-serapat ora genah bubuni. Tapi bareng nyong tangi tur rasane kepingin ngampleng bapakmu. Karena kalau dereng nikah nggih kula pikirannya logis kan. Gimana? Ya ora sampe dadak ngampleng. Engka dar ngimpi. Kowe urung rabi goreng ngucap ki kowe ora ngerti kowe rasane atine yo disoek-soek bubuni. Rasane atine yo diobong. Bareng bingung kula nangis histeris kayak kuwi nyong pancen meneng ora jawab bimaning. Oh nyon urung pernah nglakoni sih. Lah sing akhire biyunge kula bar nangis-nangis gawe wedang kopi nggo ramane nyong. Pas disandina kok ngomong kiri ramane nyong. Pak, kayak pergi mau wadon siapa? Seumur-umur yang nembe baru bapak kenyong ngonin jawab kayak wong linglung. Anu maksudnya keprime iki? Nyamambang ora mangkat rutinan kok nang omah bae. Akhirnya mandan ora kepenak maksudmu wong wadon siapa? Nyong ngimpi. Sampeyan bojone wong wadon kayak siapa? Ya mbuh.
Lho kok sing ngimpi kok takon nyong malah dadi padu, Bu. Kuwi nembe ngimpi, Pak. Ya Allah naudzubillah min dzalik. Apa maning kok nganti kejadenan? Apa perang dunia kepapat gue? Tapi yo ngapunten, kita sebagai wanita muslimah yang mengimani ontene Al-Qur'an, kita mboten pareng nyalai Al-Qur'an. Nang Al-Qur'an Gusti Allah niku ndawuhaken wong lanang adil boleh nikah lebih dari satu, boleh dua, boleh tiga, bahkan empat, tapi syaratnya adil. Nek ora bisa adil ya cukup siji be jarang ditukokna klambi kok. Nggih Bu nggih. Siji be sering dianggurna kok. Pirang boros 10 Muharram wingi ditukokna gelang emas. Langgung sing lanang duwe bojo siji be dina-dina mau ngisi ning arep BLT karo PKH kok. Pikiran bojo maning jang entuk gino Kang Tugino. Tugino kan ora Tugino kene. Tapi Siti Saro beda kasuse. Siti Saro niku jan Masya Allah bijaksanane luar biasa. Silakan Pak. Bapak nggarwa mali tapi sing goletna bojo kedua saya sendiri. Akhirnya sing digolet udur randa sing bokonge semok denok montok nganggo kol-kolah kubrok sekalian. Ternyata yang dipilih jadi istri kedua, maaf ya, pembantu atau asisten rumah tangganya Siti Saroh piyambak, budake Siti Saroh, namanya Siti Hajar, dari suku Afrika guys. Ireng, sangat ireng. Saking ireng yang belanja darahnya Siti Hajar, saking irengnya sangat ireng. Ning jangan salah, irengnya Siti Hajar cantiknya ati ngungkuli wong wadon liya-liyane. Sing akhirnya Siti Saro aja seorang majikan wadon kuwi nganti seneng banget karo kelakuan akhlak sipate Siti Hajar. Mulane dipilih dadi istri keduane Nabi Ibrahim alaihissalam. Tapi ternyata setelah nikah iku sekitar kirang langkung nikahi Siti Hajar niku 80-an tahun Bapak Ibu. Tapi ternyata setelah dinikah oleh Nabi Ibrahim, jebule istri kedua nggih niku Siti Hajar urung kunjung hamil juga. Akhirnya tanggane ngucap fix Ibrahim ora urip. Tapi ternyata Nabi Ibrahim karo Siti Hajar Siti Saro tetap ikhtiar. Bareng donga kali Gusti Allah satu ketika Nabi Ibrahim nampi wahyu berupa mimpi. Menurut keterangan Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, setiap mimpi para nabi adalah wahyu perintah saking ngasane Gusti Allah. Dan mimpinya Nabi Ibrahim alaihissalam adalah supaya ngelakoni khitan utawi sepit. Sing akhirnya Nabi Ibrahim pas arep sepit pamit dhisit karo bojo pertama. Nggih niku Siti Saroh. Dadi sing dipamiti arep nglakoni perintah Gusti Allah niku bojo pertama. Bu, aku nampa wahyu saking ngarsane Gusti Allah. Aku ki kon nglakoni khitan. Tapi Siti Saroh dereng paham khitan niku maksudnya kepripun. Pak, Bapak kau matur badhe khitan. Lah khitan sinopo? Khitan gue Bu ngetok kulit kulup. Dadi kulit sing pucuke anak kotorane kerep tekethok. Lah Siti Saroh dereng paham. Takon maning. Anu kulit kulup sih kulit apa? Ternyata Siti Saroh dereng paham. Sitek takon karo ibune. Bu, maaf jenengan pirsa ngertos kulit kulup napa mboten? Kit nyong takon temenanan. Nek kirane wis paham ora mau tak jelasna. Tapi nek dereng paham nggih kula jelasaken sepisan malih. Ibune ngertos kulit kulup napa dereng? Etok-etok wong iki jawabe ngerti kok siki ora. Aja mancing-mancing kedawan gagang ki. Jan. Temenan urung ngerti? Ya wis tak jelasna. Kulit kulup itu adalah kulit yang berbentuk seperti kulit kulup. Sit kere ya. Bahasanya sing apa ya kulit kulup ke? Apa? Katir. Apa Miki? Katir. Katir ya sih. Jane ngapurane ya nang Cilacap Kadir Mandan Saru jane ya nyebutnya ya kulit kulup lah. Kula pernah ngaos teng daerah Brebes Tegal Pemalang nek teng mriku diwastani kulit ikut.
Jadi katir ikut nggih. Nah, tapi nggak ikut kemana nggak tahu ya. Ikut ya nek sing kasar katir ya. Pantesan nek nang Temanggung acara warok niko jaranan ana lagu ala katir dir ala katir dir. Iya, silakan searching anak gue lagu ala katir dir ala katir dir. Kowe gedhok isine lirike ala katir dir ora rampung gue. Jebule niku nggih nyebutaken anak lanang sing durung balik. Berarti ya wajar angger katir niku adalah kulit kulupe bocah lanang sing pancen durung balik. Cara kene ya bahasa ikut sing mandan alus ya Pak ya. Ora satakon ikut kemana. Kulit ikut. Jadi kulit kulup itu adalah kulit ikut alias kulit katir. Tapi orang ala katir-tir. Lah akhirnya Siti Saroh dadi paham. Ya Allah, dadi kuwi barang arep diketok. Heeh. Nyora setuju Pak, nyora setuju. Lah, ki perintah Bu saking ngarsane Gusti Allah. Nyora setuju Pak pada kuwi perintah. Kuwi barang siji-sijine langkah gantine Pak. Lagi bojone wis loro berungan sing meteng kok. Malah barang siji-sijine tak ketok ge ora tak ketok kabeh, Mak. Tak lewi ora tak pandesna ora ben nyora setuju Pak. Jane wong lanang bebojonan ya karo sing wadon nggone padu ya mandan angel, tapi sing akhire pancen Siti Saroh niku tetep tegas ora Pak nyong ora ngijini. Tapi karena perintah saking ngarsane Gusti Allah, bareng Siti Saroh lengah, diam-diam Nabi Ibrahim madosi gaman. Jebule gaman wis dumpetna kabeh nang Siti Saroh. Peso arit lading celurit bendok gunting pemes silet sesilet-silet kowe lebokna kamar kabeh wis pokoke disimpen rapi. Nabi Ibrahim ora ngerti simpen-simpenane, tapi karena perintah diam-diam Nabi Ibrahim madosi gaman pesone digoleti ora ketemu. Arit celurit biasane nang panggonane ora nanah, digoleti nganti ana lading bareng pokoke ora nanah. Tapi bareng Nabi Ibrahim ngelongok longan, pirsa ngertos longan? Ngisor amben. Bareng ngelongok longan ngisor amben, Nabi Ibrahim nemu prekul ki cara kene apa ya? Kampak gede, wadung ora watu ora kok kudi sok tahu. Dadi nek prekul utawi wadung niku kampak gede, nek kampak kan cilik. Lah niku sing versi gede jenenge wadung. Sami cara mriki. Bareng Nabi Ibrahim ngelongok-longan, Nabi Ibrahim namune wadung. Lah kepremane nganane kuwi Bu? Wadunge digawalah mari ngalas. Bareng dugi tengah alas, Nabi Ibrahim sumerep ana watu gede. Bareng sumerep ana watu gede, mak niki mandan saru. Nabi Ibrahim terus mlurutna kathok, terus lenggah metatang nah sandure watu gede. Bareng pun lenggah metatang. Maaf nun sewu, maaf arti saru iki. Manuk cut sakrawane Nabi Ibrahim cimit teng piyambake, bareng dicimit terus dilandes nang sendure watu maklawer. Ini jenengan gone gue aja karo mbayangna. Lho umure 80 tahun lebih. Ya wajar maklawer. Barang wis dilandes. Lah kan 80 tahun, Pak. Zaman mien jane ya 80 tahun zaman seniki ya si 45 tahun nek gue lah Pak. Zaman bin kan yuswane atusan tahun para zaman nabi-nabi terdahulu sampai ewonan tahun ya wajar pe mbok landesna Nabi Ibrahim nyepeng wadung terus ndonga bismillahirrahmanirrahim. Dok pendelo copot helme Nabi Ibrahim niku. Bareng copot ternyata Nabi Ibrahim niku merasakan sakit yang sungguh luar biasa lho, orang nganggo bius nganggo wadung maning wadeg iya gitu nih ngelarat temen iya ini kan karena jumbul gue banget yang lara orang nganggo bius nganggo wadung sekalian nak beres iya ning karena jumbul. Tapi tenang, najan ora kaya zaman sakniki, berkaya wong zaman terdahulu niku Gusti Allah langsung ngutus malaikat Jibril.
kon ngobati Nabi Ibrahim. Lantaran malaikat Jibril atas ridhone Gusti Allah setelah diobati langsung sembuh. Jangan langsung mari. Beda karo zaman seniki kan. Zaman seniki memang canggih. Wonten sing nganggo laser. Laser nggih Pak nggih. Wonten sing tes sing ngangge PMS. Ontan malih nek maaf ya bagi anak yang keterbelakangan mental biasanya ontan sunat hipnotis. Nek anak-anak keterbelakangan mental dan berkebutuhan khusus biasanya kan non sewu logikanya orang kaya bocah normal sehingga akhirnya kudu dihipnotis disit ben boten budi lan sak piturute. Tapi ya nek sing normal biasanya sing dibius nang daerah area anugerahnya nggih nang daerah anugerahnya biasanya sing dibius niku ben nyakseni karena klicire getih wong disunat niku kanggo seksi anak niku wis menuju usia balik sing akhirnya bareng diobati malaikat Jibril atas ridhone Gusti Allah langsung sembuh. Nabi Ibrahim langsung kondur teng dalem tapi maaf nggih kondure niku tenggene bojo enom dadi pamite sepit karo bojo pertama lebar sepit mari nggone bojo enom tenggone Siti Hajar bareng maaf niki rada saru bareng bengi karena bentuknya wis reyen dadi njajal anu ngreyen Pak bareng ngreyen ngetes njajal Siti Hajar mandan kaget balik tanya lah karo Nabi Ibrahim anu Pak kok ora tau-tau nek mandan ana sing beda ya Pak ya jane ora tegel cerita kayak gini ning karena kena pamite karo bojo nom jajale pamite karo bojo tua jajale karo bojo nom ya bojo nom terus kaget anu ana sing mandan beda Pak. Nabi Ibrahim balik tanya maning lah beda kepriwe anu ora tahu-tahu nek kok dadi kerasa magles kayak ya Pak ya wong ngarang kena ceritane kayak gue akhirnya Nabi Ibrahim terus ngucap wala ya Allah Bu nyong kelalen kenapa pamit maring Mbak Siti Saroh nyong jajale karo kowe ke pisane sliramu krasa magles jalaran aku ke wis nglakoni khitan siapa Pak khitan niku ngetok kulit kuluk Bu dadi kulit sing biasane cokan ganggu wis teketok mulane sliramu dadi krasa magles kowe akhirnya Siti Hajar ceritalah karo dulur-dulur wadon biasa nek acara kumpulan wong wadon-wadon kan mau pada gosip rak pernah-pernane Siti Hajar perintah karo sedulur-sedulur wadon kon awe ngerti karo suamine supaya nglakoni khitan sing akhirnya kabar beritane menyebar luas sing akhirnya wong lanang tua enom pada khitan kabeh supaya bersih dari najis dan kotoran dan supaya makles sing deling-eling aja makles nganti muncrat-muncrat kowe nyong ki bahaya nek sing deling-eling makles Pak mbok nganti ana tangganing jenengan ora melu ngaji Kang anu ngaji karo mumpuni uli apa makles yang didukani karo Pak Kiai supaya bersih dari najis dan kotoran supaya nggone nglakoni ibadah dadi sah mergo khitan niku salah satu tanda bocah lanang niku pun balik sing akhirnya beberapa bulan kemudian Gusti Allah ngridoni Bu Siti Hajar bojo enom terus hamil melahirkan bayi jaler jenis kelamine gini ku Nabi Ismail alaihis salam alhamdulillah niku njur hamil terus kepripun nasib bojo pertama kan wis berkorban luar biasa tenang Gusti Allah Maha Adil setelah Nabi Ibrahim berusia 100 tahun Siti Saroh bojo pertama nggih saged hamil berarti dinikah karo Nabi Ibrahim pas Nabi Ibrahim usia 34 tahun bareng usianya Nabi Ibrahim 100 tahun nembe Siti Saroh saged hamil dan memang wekdal niku Siti Saroh pas lagi hamil ngucap ya Allah kula mboten nolak rezekine panjenengan niki sing kula suwun kula diparingi hamil tapi kula niki kok wong wadon wis tua napa enggane kula bisa mbabar kanthi normal wong urung ana sesar ya Allah tapi ternyata Gusti Allah ngijabah walaupun usianya pun tua renta Siti Saroh niku saged mbabaraken seorang bayi kakung juga namanya Nabi Ishak alaihis salam. Jangan salah dari keturunan Nabi Ishak niku wonten Nabi Yusuf sak piturute sampai Bani Quraisy dumugi Kanjeng Nabi. Memang dari keturunan istimewa nggih melahirkan yang istimewa dan alhamdulillah hari ini adik kula adalah atas syakur bin nikmah 3 tahun yang lalu Ananda Muhammad
Aidan Akrom siapa ya Wicaksono sampun dipun khitani. Intinya ora dalam rangka majelis deling-eling ya Pak ya, jadi sing deling-eling aja majelis etok bahaya ning tanda baliknya Ananda Aidan yang alhamdulillah telah dikhitankan. Jadi manusia yang pertama nglakoni khitan adalah Nabi Ibrahim alaihis, dan perempuan pertama yang melaksanakan khitan adalah Siti Hajar radhiyallahu anhu. Ternyata Siti Hajar niku nggih khitan. Ning pangapunten khitannya Siti Hajar niku adalah dari kejadian. Kejadian maaf nggih ngapunten rahasia umum ning jenengan ya pirsa mboten masalah. Siti Saroh bojo pertama niku pernah cemburu karo Siti Hajar bojo enom. Saking cemburu entah masalah nopo Siti Saroh niku ngucap karo Nabi Ibrahim, Pak jujur penyong cemburu karo Siti Hajar. Saking cemburune kula badhe menghukum Siti Hajar dengan 2 bagian anggota tubuhnya arep tak ketok tak potong. Nabi Ibrahim mempersilahkan, dan ketika menyampaikan niku Siti Saroh kepada Siti Hajar, sampean arep tak hukum pergo pancen aku jujur cemburu karo sampean dengan satu alasan. Dan sing akhirnya Siti Hajar pas ngertos arep diketok 2 bagian anggota tubuhnya, Siti Hajar ngucap, mboten napa-napa Mbak Saroh. Mbak ya kaya-kayane mbiyen ngundangi ya Mbak Saroh kuwe. Bojo pertama mering bojo enom karo ring bojo pertama sih mboten napa-napa Mbak Saroh. Nek pancen hukumane jenengan dadosaken iman takwane kula meningkat, kula ikhlas nglakoni hukumane panjenengan. Nggih, jam pira ki dereng esiana iklan maning ya? Monggo. Alhamdulillah. Anu sekarang jam berapa sekarang, Bu? Jam 9. Jam 9 punjul sejam setengah. Jadi jam 9 waktu Indonesia Silongok. Jadi wong Silongok wonge pada pinter-pinter ya. Pinter goroh. Jam 9 umum gak jam 9 seprapat kok. Moga alhamdulillah. Niki mobilnya podo liwat, ada yang mengintili di belakang, pun tereliminasi ge. Anu bengi sih anaknya sok pada sekolah. Iya serapat kok sana sing tereliminasi ku ngomongnya jam 9 jenengan. Iya mangga nderekaken jenengan pada beli apa pangan? Nyong seneng malah. Niki kula mboten jam pinten niki? Jam 11. Jam 11. Pundi tang pundi? Aku tutup bendera soalnya. Jam 11 pas ya Allah. Nyong mau munggah jam 9 seprapat. Lagi jam 11 berarti 2 jam kurang seprapat ora kerasa. Keprerep kerasa wong karo merem kok kerasa. Ya Allah nggih niki tenggene pungkasan dados Siti Hajar akhirnya dihukum kali Siti Saroh dengan cara 2 anggota bagian tubuh dipotong. Sing akhirnya sing dipotong niku talingane dibolongi. Nggih niku cara kita zaman saniki ditindik terus ngapunten nggih rada saru teng selaput vaginanya niku dipotong utawi dibersihaken. Dadi sing akhirnya manusia perempuan yang pertama nglakoni khitan adalah Siti Hajar. Tapi yo zaman saniki teng daerah Jawa Tengah radi jarang ana wong wadon disepiti, termasuknya ya radi sepiti. Jangan ribet temen ana wong wadon sepiti barang ning ditindik nyong. Iya, sing akhire tenggene daerah Cilacap ngen Sunda, Karangpucung, daerah-daerah Sunda niku tesih Pak, teng Jawa Tengah daerah Indramayu, Jawa Barat, khusus daerah Sunda niku tesih nglakoni wong wadon ya ditindik, ya dikhitan dengan cara ngapunten selaput vagina ingkang kotor niku dipun bersihaken utawi dipotong. Mila alhamdulillah Ananda Aidan sudah dikhitani niki nggih pun jam 11. Insyaallah pun cukup nggih Bu nggih. Urung cukup? Nanggap dewek. Ngusut jam 45 menit kurang cukup mawon, tapi insyaallah sing nyukupaken Gusti Allah. Amin Allahumma. Inilah kami keluarga besar Bapak Anugrah dan Ibu H Tuti sak keluarga dan panitia yang begitu luar biasa. Saya minta tepuk tangan dulu buat toleransinya warga masyarakat Silongok.
Derek seneng NU Muhammadiyah berdampingan. Tapi ampun kondurumin Bu, 2 menit mau sak mangke doa fa insyaallah saking keluarga menika ndawuhaken badhe dipun imami kalian akhinal kiram Bapak Kiai Katim Suhardi kagem derek amberkahi doa sumangga ingkang kaping sepisan mudah-mudahan Bapak anugerah sakeluargi dipun paringi sehat walafiat dipun paringi umur ingkang barokah usaha ingkang lancar ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah ananda aidan akram wicaksana dados ingkang soleh min ahlil ilmi min ahlil Quran min ahlil khair min ahlil ibadah amin Allahumma 2 menit mawon sekedap jenengan pun kondurumin nggih Bu nggih derek hormat doa lan nyun tambahin berkah saking Pak Yai. Ada informasi dari Bapak Anugerah lan keluarga besar toko besi setia. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sis nyangking sandal ngucap lara papa nyong bali disit anu randak kayak gecerin ampun kondurumin sama kedatipun imami kalian akhirnya kiram Bapak Kiai Katim Pak Yai Pak Ustadz matur nuwun sangat rawuhipun kersa amberkahi pengasan dinten menika lan Bapak Ibu sedaya sak dibare doa mugi-mugi panjang kondur kanthi lujeng mitodolir kali saking sambi kula menapa saged pinanggih malih sanes majelis amin Allahumma setelah pakir papunten ingkang kathah usikum wa nafsi bitakumullah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.